Nongko tok rek. Tapi ngene iki enak dipangan anget-anget. Kok ngene lur iki kok enak kayak lho. Saiki aku tak gawe bahane jenang grendul iki saka tepung ketan ya. 1, 2. Saiki tak jorane ambek banyu anget. Iki banyu nggae santen instan lur. Wis krasa gurih ngono lho lur. Iki wis umep, saiki gulane tak lebokne ya lur. Lho, iki saiki tak lebokne. Ndulur, dadi merundul-merundul ngene iki lho, Rek. Saiki karek disokno iki udekane jer-jerane tepung ketan mbek tepung beras mau. Terus diudek. Lebokno ya, Lur. Lho, wis ngono kuwi. Lebokno nangkaku. Ya, lebokno nangkamu. Nangka tok, Rek. Tapi ngene iki enak dipangan anget-anget. Bismillahirrahmanirrahim.